lan atine pancine itu kengenge mengulur nanging ana sak ngarep omah kok kaya ening sawijining swara pelenggak ganter-ganter pratandha kok menawa iki ening jaya sapa kirane sing bakal teko ning ngarsane Eyang Banding. Neng papane Eyang Banding ya ana sak gunung eneng palungguhan yo kenane sak uga kursi neng daya puji kaya sakjane priyagung dikekake bae dicoba teko dodol kewamu ning ngarsane Eyang Banding kebar matur lepat sing pangapunten tenenya. Pila leres boten sisip panduluripun Eyang. Pangestunipun jeng Eyang, bekti kula katur Eyang. Lengen agemane piyagung jangkep tata kramane tata basa. Liramu penak ngaturake pangabekti marang wong tuwa tak tampa gawe padha-padha. Gus nek ora salah saka panyokro gawaku dirimu ki nak payahku dalu padha putra Jaya negara ing pusat kembar. Ijik pila leres Eyang. Jadi ora luput panyokro gawaku nek kowe iki payahku dalu padha jalaran. Kowe sing timur kala wajine pilih Eyangmu saiki kowe wis dewasa Eyang ora yo panglih tenane payahku dan upaya kowe teko nang ngarsane Eyang kuwi apa yo kangen kapan ganjen wis sak utara ora sak jagung karo Eyang Banding apa ana wigati sing mungguing sing antuk aturake karo Eyang Banding dan kaya Walah menapa ya? Mila swan kula teng ngersanipun Eyang Banding wonten ing Gunung Gribek niki sepisan kula mlajaraken raos kapan kula dhateng Eyang Banding. ya Sumrambah kula wangsa ing Gunung Gribek iki. Dene ingkang angka kalih kula badhe ngaturaken kawontenanipun Kadipaten Cakupan. Wekdal sakmenika kekes anglangut pindhahipun garising Cakrawala ingkang adoh tanpa winates Eyang. ana apa wae Sawangajeng jalananipun
Kita goreng kucang kembar menika nampi utusan saking kita goreng Betara. Nela akan menawi kita goreng Betara medal sak menika ke Taman Pagebluk. Monggo ya. Sirepeng Pagebluk kita goreng Betara. Menika kanthi tinumbalan wontenipun kembang Wijaya Kusuma. Inggih menika pinangka srana lan waranganipun saged sirep pageblukipun Betara. Monggo ya. Kembang Wijaya Kusuma menika miturut unjuk aturipun utusan saking Betara. Menika cumandha wonten ing puncak kembang. Nanging kasunyatanipun iya. Rama menika ndikaaken bilih Wijaya Kusuma menika nembe sepisan menika mireng. Dereng presa wujudanipun. Menapa malih kula? Menapa malih loro jolan kawula puncak kembar. Babar pisan boten wonten. Menika damel petenging puncak kembar. Pindha mendho ingkang apa-apaan boten saged tinembus sunari sang Bagaskara. Ing wanci jangeyan. Mila kula swaneyang menika supados nyuwun pepatkan dhumateng ingkang wonten dunungipun kembang Wijaya Kusuma ya. Wayahku Danupaya. Liramu goramamu bakal ngatonake darmu bekti ana ing Mataram Pesan Agung. Pinangka kanggo kumbaling anane geblok sinuping Mataram tujukan tumbalan Sekar Wijaya Kusuma. Dadi wayahku Danupaya teko ning ngarsane Eyang Baribit. Nara widekake ngopo? Mila leres kaya kula kuwatesaken menawi dangu perkawis menika boten enggal kapungkas. Kula atus kula wangsa wonten ing pucang kembar menika saya kekes. Monggo kula sampun prasaja ya. Menawi kula boten saged nyuwunaken Sekar Wijaya Kusuma. Kula boten wangsul wonten ing pucang kembar. Terima kumpul jagat kula ya. Yo. Iki sak temenane iki. Rengen sliramu ngono. Takon karo Eyang Baribit. Tak temene Sekar Wijaya Kusuma sing kanggo tumbal ing kraton Mataram iku ana. Wonten ya? Ana. Sampun damel bombonge ati kula le. Lajeng papan dunungipun Nanging ngono wayahku kados kudu tanggap sing dadi ature Eyang. Sekar Wijaya Kusuma ana saiki ora ana jalaran. Lagi ketutupan ron sarombo. Nanging bakale ana wayahku. Eyang Baribit. Ngendika panjenengan menika mawa sanep. Mongko sanepaning Eyang menika kebak ing pangantuan. Ingkang dereng saged dirupa. Tegesipun dikaaken bilih kembang Wijaya Kusuma wonten. Nanging kasunyatanipun boten wonten. Panjenenganipun yang sampun damel binggunge ati kula lho ya. Wayahku Danupaya. Kula Eyangmu ngendika apa? Kandha apa? ngendikanipun ketutupan godhong salemban. Nah menika rasanipanipun iya. Lajeng berdinipun kados pundi lajeng benjang menapa wontenipun Wijaya Kusuma. Menapa yang boten mesakaken? Boten mesakaken para kawula pucang kembar. Menawi mangkenipun boten dumadi Wijaya Kusuma ya.
nek eyangmu kuwi ature kuwi kowe tagak. Ono. Nanging saiki ora ono bakal ono. Piye le supayane ono? Ono saran lan sarana. Sing kudu dilakoni. Para winasis, para pincer. Kondo dikakake. Ngupadi apa wae barang ana ning ora ana janji kuat lakune. Iso kasendajan. Lah kowe kuat ora lakune. Iya. Yen pancen menika pirangga srana lan larana. Badhe kula menika dados pengamun-amun. Saukir menika wujud kembang Wijaya Kusuma. Saged kula betuang selo tring puncak kembang. Kula badhe nderek ngendikani dawuhipun Eyang. Kula nderek Eyang. Mangerti yo. Eyangmu balikin iki kagian sejarani sifat kader perkutut putih arani perkutut putih arani lamun kuwi tak aburke abure mengesan utawa menurut mandeke nang di pentelokane nang di perkutut putih kuwi nduduhake goyang kono kuwi enenge sekar Wijaya Kusuma sing tok padi sing kanggo tumbal ing kraton Mataram. Iya, balik. Menawi ngendikanipun Eyang menika saesti. Kula kedah nututi beripun kutut putih ingkang panjenengan palaken saking kurungan. Kula nderek badhe dumugi lalaning bumi ingkang pungkasan. Pencawa setunggi papam. Kula sumadyo. Kepuri ya. Dadi ngene. Aja mengko mundak kesuwen. Perkutut putih tak papake ana sak cedhake patung nggonku. Anten ana sak untara. Tak dukuwe anene perkutut putih. Mangkah lagi bisa metik alane kembang Wijaya Kusuma panyirping pagendhong kutha goreng iya Aku jangan koyo. Oh iya. Tak pikir aku njupuk nang kurungan perkutut putih. Sing tak papakake ning sak cedhake patung nggonku. Wis tak cekel tak aburke. Ana sak jabane pangon. Mula seliramu enggal tututono. Lakune mengetan apa mengulon. Nanging ajakmu ora nedakake. Geliramu nutupi abure perkutut putih nganti tinggi mandeke tak jampangi. Yo tak kenaki kena tak joi. Malah pengestune punya yang lesu. Mumpung dari kebekutut putih pada tumbuh
Iya, ya. Eyangmu Danupoyo. Aku amung mengestoni. Muga-muga liramu padi anane tunggal ing kraton Mataram Sekar Wijaya Kesuma. Adipati Jayanegara tanggap putrane Danupoyo Sukoyo. Teko ning ngarsane yang tak pengestoni iso keleksanan apa kang dadi pendang